Gunung dijenglengke sing jengleng Mas Gareng sing nembang Bulusi. Jengleng sampai gunung. Aku ditane baluran iki mau. Baluran apa warga masyarakat? Bapak Haji Karsono. Pak sing Banteng. Karsono. Nggih, alhamdulillah. Muga-muga, muga-muga. Nggih. Monggo. Saben bengi Rumamerne Slebore. Sing jengleng kaya ngono, jengleng Mbah Lurah ku ya semangat. Yo wong ki lek karo wong lanang ki ora gedeng yo tutup cepet. Lek wis ki yo rasa gedeng. Wong wis bae yo ngene. Kosok wong wedok lek pegel karo wong lanang yo ngono. Kosok lek wis bar yo ngene ngono. Beda lek bojoku piye? Oh bojoku lek bar ora ngene ora. Buah. Coba. yen mamajang Gak gelem dikur. Yo wong adu rono sih. kampung karo janur kuning janur kuning janur Piye Mbak Lucy? Anu kurang kurang biasane niku gandeng pacitan kan tiange kan ten mriko pesisir pantai jadi energik orangnya. Biasane niku gandul ten wong barang saka. Apa nek Polorejo bayar larang-larang ngumpule kertakmu. Iya. Kondur dene. Kur ping 7. Iya. Nah, tepuk tangan Bapak Ibu. Sae napa sae? Malih. Malih kalau. Iya. Nah ya. Ya nah boleh kan yang menunjukkan bahwa kamu itu seseorang yang multi. Oke, baik. Aku tuh sebelum masuk tok pada Bapak. Wong aku seneng aku bar jutek kuwi ya terus buka lawak bujuk. Kok mbok marakne rono bar-barane. Lah bojoku teko. Lho, ning panggung iki nek bojo-bojoan ning panggung iki kita milik umum. Milik umum saiki kok apite kok mulih aku ditodok bojomu. Ora kalau di panggung itu harus profesional kerja. Contoh, Mas Cahyo pun tadi kan garwane Bu Kevin. Loh, kalau di atas panggung Mas Cahyo milik umum, milik kabeh sing mirsani. Ngono tenan. Iya. Oke, baik. Engko ora oleh nyedek beneran demok sampe demok sesuk enek dagelan yang ndak. Wong lanang bingunge adoh jarene kudu sing totalitas nek sing cedhek arep mbok ilangi ndas. Aku kulih arep gowo ndas apa? Ya nyilih sirah tanggane. Kok yo duwe sirah liyane. Kok ameng-ameng nyowo. Yo. Yo. Yo kowe ngono yo. Yo. Pasita.
Nyapa to, Rek? Piye, Reng? Kok nek mak gadul-gadul mang apa to, Rek? Ajang-ajangan ku. Lah kena apamu wong nyenggol wae ora kok. Lah seleborku jagone anake bocah. Wong iki kudu energi kok. Sampe iki sik enom. Ah, lincah. Ora dadi kan imbang-imbalan. Aku lek duwe bojo kaya sampean energi, sing wedok iku kudu energi. Ngimbangi. Ya wong imbangi ya delok-delok to iku. Wong esuk aku bar ngedos kok yaene kon imbangi awakku ya sepaput. Kareng lari sok ngedos. Ora apa dulur Purworejo no. Terus iki wis apik demben bar yo dodolaniter donat. Alah ibang awakmu dodol Bu. Ha? Oh iya. Aku sembarang tak. Oh ya. Nang ya. Iya. Tapi apa? Ya. Pasti tanda nanti. Apa sajake kowe anu lek di ladeni kasar ki Oh ora. sing halus-halusan. Oh aku wani. Cukup aku dhewe kan. Nyapa lho, iki Loh. bebas iki sing kaya Arjuna ning kene awakmu tepane kaya ngene ayu. Arep tepane nuwun sewu lho Mas. Pripun? Nuwun sewu lek mbake sing setunggal iki kali sing setunggal paribatan ketika iki kelangenan. Kelangenan dulur iki lho Mbak Birta karo Mbak Tino. Oh. Di kelangenan Pak Agung Dewan. Pak Agung Dewan karo Pak Hari, Pak Hari karo panan ngono ya. Sing dahar ki Pak Agung karo Pak Hari. Terus Terus lek Mbak Dian kali Mbak Dian, Mbak Dian kali Mbak Mira. Mbak Ira niki cara kelangenan kelangenan niku Mbah Lurah Haryanto. Mbah Raharyanto. Terus Bu Kesi sakriki. Nah. Niku remenane Mbah Tami tuwa Iwan. Baik balik sak aku. Yo RT Gupolo ngono. Oh yo. Iya. Panas. Gen tarian coba ngecek sinden-sinden kae. Yo. Iki saking Mbak Lia, ya, Mbak.